panyunan saking Mas Gawi sesit teman iki ceritane Trenggale Ponorogo kuping ngene para waro Pancakala Roganto Sura Manggala geger rame rabutan Raden Subrata kumintan muyung banjur rusak pikire jalarane wurung bedau pake Mas Broto wis duwe pilihane campur warsiyah bulure suminten suminten edan gorok-gorok katresnan dan Mas Broto pancen nyong ganteng tenan suminten edan goro-goro wong lanang edan turun dalan kali pura kemana Mas Broto banjur lulu pikire asane kerso didaupake bakso pinten bisa dadi lan marase pungkasane Subroto loro garwane Pasti tak sanggup.